saking jroning praja gumeng kang balakuswa habyor busanan nira lir surya wedali rasaka ing jala nidi arsa madangi jagat duk mungup aneh sapu caing ngukir merbabak sumeblak bang sumirat sigra bicaling prawadya balatura pemuda lan yaya bindri lampahe ya awas ayo ayo Mas Momo ayo gerayo ayo Mas Momo awas bendera prang Pandhawa kumliter kumarlap mantara mawurahan gumura swarane tan ana wadya ingkang kacicir sedaya wiranti wasat gumraga awas ayo Mas Momo ya awas yo ya la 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 ya ayolah ya awas ayo ya Mas Modiar kowe. Awas. Ayo. Ya. Ayo. La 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 la. Awas. Ayo tos kentos. Yo. Ayo tos. Yo. Ayo. Ya. Awas. Ya. Ayo. Ayo. Ya. Awas. Ya. Ayo. Ayo, kopine teko. Lho yo, kopimu metu yo. Ya. Ayo.
Awas, ayo leh, ya, senas, ya, Oh, ya. oh, Alon-alon nih, piye Mas Momo? Wah, ayo, ya, kok, wah, ngono le, alon-alon, wes, ya, ya, la, awas, ngono, wah, awas, awas, awas,
Jos. Ye a. Ye a. Ye a. O e a. A. He. A e. Ye e. Ye Jos. E. E o e Kilo jaranane kilo jaranane Turangga Wayu Budaya ya yuk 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 here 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 awas yuk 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 ayo yuk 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 ya awas alon-alon ye neng endi nggonku goleki putih-putih kepengin ketemu senadyan ado ndak parani mong nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku kaya sumandal atiku loto mates nelasi pipiku yen pancene ora tresno mbaya kadang kadang sing prasaja pancen lek sone dhewe lek kurang bener ya mangga dibenerne wirawiri tukang ison ipung ya oh Mas Ganden ya ngono lho Mas Ganden betul sampean ngontrol ning ngarep nek kurang banter sing ndi dibenakne ngono ya Mas Ganden ya bose ipung kok sayange ora wani rapi kaya ngene lelakonku biyen apa kok dadak ketemu hayan pancene ditinggale gawe kala ati salawase Jos lo Jos awas
lo ae cho ae lo just ya ae lo jaranane turangga wayu budaya ya ayo le ye Nandang wuyung saya tikanong kanggo tuladha gedhes luwes hangati busana sayang akeh priya nandang wuyung sayakti kena kanggo tuladha gandhes luwes angati busana ayo goyang titik jos campur seri jaranan campur seri jaranane wahyu budaya ae awas ayo le awas la yo titiwo swinanti propratangga senggak sesaukan mregeng swasana genira padha ambeksa ambabar endahing seni nuswantara wis
srinake tembang ngiringi gongso sompret lan kempule rampak nyemsembake lan jogete saya angawe-awe nedeng samya amulat dadi seneng atine budaya kalesa ing sambikala yep haha awas janji prasetya ning ati kadung tresno mring sliramu dawang bagus ra eling rina lan wektu ing ati kata ra bisa ilang saya suwe saya ruan senadyan mung tansah gedang aku samar yen sliramu ra kelingan wong bagus ati-ati aja pikir semaya wae aku tresno karo kowe atimu malah gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal lali yen eling ati sliramu ukuran tresno dudu bodho nanging lukiteng asmara
Jos ceratane iki lho ceratane iki lho ceratane turangga wayu budaya ayo awas ayo awas dapat kok Boy ya ayo lay ya ayo yuk awas ayo awas ayo ya ayo ayo awas aduh mati ayo piye to ki ayo ayo kanca ngayahi karyane praja kene gugur guna tandang gawe sayo rukun bebarengan ro kancane lilolan legawa kanggo mayane negara siji telu maju papat ulang mugi enggak rambuke lopes kontol bares yuk ha yuk wing ya hop
ya ye dos ye hop dos yo ye ya yet dos dos da ye dos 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 Hos, ye, ha, was, wait. Halo. Ya, ayo. Ayo. Wait. Serangkat. Ayo. Awas. Ayo. Ayo. Acar. Ayo. Ayo le. Ya. Yo. Ayo kruyuk. Ayo. Acar. Ayo. Awas. Ya. Panjang jalan itu wili dikeroyok canem gede ya. Awas. Ayo. Kakak. Pak Bagong kayak dicepet kayak bocah kayak. Iya. Ini ya. Kakak.
Awas. Hayo, hayo. Terumolo anda berkasan saya pating beringis siung angisis apa-apa kakak walat tinulasan kopo kedok kerep dahulu kasirep lerep sakolo serpo Kakak awas hayolah as berkasan saya pating beringis siung angisis apa-apa kang kebawa walat tinulasan topo kedok kerep dahulu kasirep lerep sakolo sirno Kakak Bos, ayo, ini, ayo, hei. Ayo, yo, ayo, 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 Bos. Lo. Bos. Woi. Ya. Bos. Ayo. Ayo. Awas. Sono Ni budaya bumi kita ing Nuswantara brendaing kang suasana gumelar seni budaya lambar arum
bumi kita Sanuswantara kang suwasana gumelar seni budaya ngabar arum anggebai bumi kita Sanuswantara tak ganti nah terus kentus ayo terus ayo deng ya lele kentus si anak apa tau? Anak kodok lek percil woi ngono kentus budaya yuk la kita tukang yo ayo ya ayo awas yuk ayo gong terus kentus ya ayo ya ayo awas oke no Prangat tadi
Bang susah ati ayo padha guyu. Apa terus Bang? Apa Mas Parti? No lo kentos sih. Wah. Ayo. Ayo. Wes. Kukus sing dupa kumelun ya mas rene sri kebendalang kenes senyalengkong ya mas ya mas kenes kerana seribu ben salah. Halo Mas Momo, sehat ya Mas? Oh ya. Ya. Romo seribu ben salah. Rata Rama Bataramu Nindra Sati siswa kenes kerana seribu bendalang ayo aku tengah Bali baik Mas boy yo kalor
Dul. Ayo. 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 Bak. Gong. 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 Bus. Yep. Bus. Awas. Ya. Haya. Yuk, gong. Bye. Ya. Ya. Haha. Ayo ketus. Woi. Ha. Yuk. La. Gong. Kentus. Awas. Dul. Lagai. Ya. Apa terus? Ayo. Ayo. Mas. Tumplak. Woi. Mas Bakti. Mas, kemburi Mas, Mas. Ayo. Apa terus? Wah. Wes. Urung kayae kok. Kosek toh, urung wayahe kok. Wah. Kosek terus. Ya.
Ayo. Wes, ya. Ih, matur suwun. Nggih. Kala wau sampun kapiyarsa menika turangga cacah 6 nggih saking putra-putra turangga muda. Nggih. Mugi-mugi dados panglipur panjenengan sami ing sonten punika. Nggih. Engko acara selanjutipun menapa? Mas monggo. Niki wau pun diaturne ya Mas. Ya tasakurane Bapak Rudi dalan Ibu Mujikah. Niki wau pun ujare iki gandeng bojone lara niki wis diparingi saras waras. Niki ujare wis dileksanani aja ngantek ana danyang sing nagih utang gitu. Pripun? Ngono Madewanti mesti nyering kali ya wingi. Lan mboten malih niki ngiras-ngirus nggih nyatani ya tasik sasi Sawal nggih. Sawal. Niki nderek Manggayu Bagio alal biala nek enten tepate kuwabe sepuran sing kathah terutama kali grup-grup jaranan lintune lek kata salahe niki ya di sepurane sing akeh. Niki pripun? Niki sida diterusne mengke dalu Bu Ika. Niki informasine niki gandeng wau lekase ya wis rada sore. Niki sing nanggap njaluk sampai engko bengi. Ngaten nggih, dados dulur-dulur tak aturi pirsa bilih niki tasik kalajengaken mangke dalu malih. Tasik wonten atraksi kathah niki wingking. Mas Parti, tukang ngendang profesional. Wah, niki pengendang andalan to. Yuk, piye Mas? Ngono, Mas Parti tublak tuplak lintang asmara. Ya, wis to, kalih mburi tata-tata ya Mas. Nggih. Ngaturi kalih ngrantos sanggenipun paes nggih. Sugeng rawuh lagu nggih. Bola-bola grup jaranan pundi mawon terutama saking pagelaran jaranan Jawa Mitra Taruna saking Patian mriki ngaturaken sugeng rawuh bola-bola saking Mitra Taruna. Monggo Mas Parti sikat Mas lintang asmara. Pripun? Joget ge oleh. Joget ge oleh. Madewati. Wo Wati kok joget. Wati kok joget jare. Wani pira? Siang pantara ratri. Pripun Mas? Wong eling mahani sing ati setiaku pengin anduweni marang sang Jasulasmi rasa kangen hang liputi lintang bulan dadi seksi upayane datan amblen jeni janji sebaya mukti sebaya mati. Hai hai wong ayu tresna mungkin arya tamba susah jroning batinku wong bagus entep ngrasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa cacakaraga yen tresna ora bisa dipisahno.
Ayo Turangga Wahyu Budaya Cok. Ayo Pak Rudi, goyangannya Pak Rudi. Goyang kiri, goyang kanan. Okle, okle. Yeah, yeah, yeah. Siang pantara ratri mung eling manis sing ati setiaku pengen anduweni marang sang Yasulasmi Rasa kangen ngliputi bulan dadi seksi upayan mek datan amblet jadi janji sedaya mati sedaya mati senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa Cakaraga ya tresno gak bisa dipisah senajan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa Cakaraga ya tresno ora bisa dipisah kalem-kalem ya Mas Pardi enak tenan dek zaman berjuang jur kelingan anak lanang
biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji ning saiki apa lali nang gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak sili caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo dene ora ilang ngone padha lara lopo enak ya Mas nggih panjen gayeng panjen sing ngendangi lek tangane penak ya ketok ya anyles nggih nggih menika wau lintang asmara kadhawaken caping gunung sampun kawirsa mugi-mugi dados lipur panjenengan sami ing sonten punika nggih menika sajake sampun siap Mas Rudi nek nyanyi nggih oleh Mas aja ngono lho wah sajake sampun siap Turangga Putri nggih cacah nggih pripun atus pundi kiprahipun para joki-joki saking Turangga Muda nggih Wahyu Muda nggih semoga sugeng amreksani semoga